Ben dinengke wae no. Iya. Rasa disauri wis. Iya. Ya iki rasa dijaluk lho berarti ya. Nggih mboten niki. Nek ra dikekke iki ra tak lagokke lho. Aku kok malak men to. Lah ya aku rezeki. Wis entuk 500 kok kene 150 wis arep dijaluk banget. Jenengan purun 150. Ah gelem. Ha kene wong dalang kondang kok 150 wis dipangan. Ha sak karepku kok ya. Iki tiba ning kene wis ora entuk diwawah. Iya. Wis tiba ning kene ya. Pak Ribu nyuwun apa? Ora njaluk wae. Ora njaluk kae saking senenge nyawer karo kowe bakso kribo. Iya. Nggih megi-megi baksone laris nggih Pak nggih. Ampun percaya nek ming dongane sinden ora mandi. Terus dongane sapa sing Ayo lumantar aku wong nang kene iki dirijene aku kok. Oh, berarti ora mandi iki. Ora mandi. Jenengan dongake mboten? Tak dongake gandeng wis mari karo kowe bakso kribo laris. Bakso kribo iku rame ning Semarang kok ning iso Jawa ana. Nggih.